Action. Sudah diwat kene mesti apes dodol rotu payu. Action. Action. Nek. Action. Kene ge angker bote. Action. Action. Kadang ini mau seorang anut, bagus kuno. Action. Iki darah Pak Hukum Reng mau kae. Yo. Action. Iya, Kang. Action. Nang opo? Melayu-melayu nanti saya ngono kuwi. Action. Ae nang kono kae. Ono opo kae beruh mau kae. Action. Ayo, ono opo? Action. Ono demit nang kono kae. Action. Mulane, habis tak omong itu, kunang kono mau kene nggone angker. Mulane. Sing anu, nyok ora ngerti mau lek sepurane menan iki. Action. Yo wis. Wis wis usah balen-balen iki meneh, nang kono kaya angker. Yo, Lik. Action. Kapo. Yo, tapi Pak. Kono kae kok gek iki. Kapo. Action. Ini Rayu. Kamu mau kayak kok gede orang tua. Padahal kan orang tua. Padahal. Pandangannya tinggi. Masuk pandangannya. Nah, jangan yang mana ini kan. Masuk pandangannya. Guys, sampai Pak. Yo.